Nah, di setting wis apik, saiki diaturke 1000 kutha gendho ayu gladis putra saking Kang Yun miji saking Buret sawu capur darat Tulungagung. Semoga ditanjake sing kepenak, Nduk. Nah, aku tak unjuk kopi dhisik. Ya kopine seladem jogi neh. Pak Musadi tembange kelinci ucul. Engko Mbak Endang niki lagune napa Badai Biru napa-napa niku wae. Niki kopi Pak Musadi, nggih. Kopi hitam. Mangga Gladis cantiknya Indonesia. Yo. Sewu kutha wis tak liwati. Sewu ati tak takoni. Nanging kabeh padha ra Gastra budaya. Superia Audio. wis tak coba nglalekake jenengmu saka atiku satenane aku ora ngapusi isih tresno siramu umpamane kowe wis mulya lila aku lila So yo mung siji goyang ini. aku pengen ketemu senajan waktu mong sedelo kanggo tangga kangen jroning Tarutama Jano. Makasih. Apa deh Pak Tarutama Jano lagi. Matur suwun. Gastra budaya. Sumbernya Reda Sound Audio. Gladis. Goyang dong. Yo. wis tak coba salehake jenengmu saka Masa atiku satenane aku ora ngapusi isih tresno sliramu umpamane kowe wis mulya lila yo mung siji dadi panyuwunku aku pengen ketemu Mas Roy.
sastra budaya. Kowe wis mulya. Ojo. Lilo aku lilo. Yo mung siji dadi panyuwun. Aku pengen ketemu senajan wong sedela kanggo tangga kangen jroning dodo senajan sakete ping mata kanggo tamba Asa. kangen jroning dodo. Siap, terima kasih Gladys. Saya Budo tentunya luar biasa, suaranya cakep sekali. Sukses buat panjenengan. Terima kasih kembali.